putih kon. Gak pisan gak pindho kon gelore atiku. Kapan ini aku kok uber-uber? Kok rekon aku wong wedok gak wani barek wong lanang lho ta? Nek trimo kene. Oh, candak sebene Bantala ajur kon dadi sak lawang-lawang. Arjuna bojone papat sing loro budal minggat sing loro njaluk dipegat Arjuna kijenan watuke kumat kurang ajar iki ora gatek ta Pak. Pirang-pirang dina aku pikir aku bingung kok. Sing kebangetan iku ya pas. Kok cike serek. Kok gak mikir. Dolen nang kancaku lek ya sedina rong dina gak apa. Sampai pirang-pirang dino sampai jange sak wulan. Ya kuno enak rek karek ngaplok. Hop hop. Kok gak mari-mari ya no. Kene iki ngrasani plastik ta no. Nok mburi gak gelem metu. Barongan ditebangi. Bongkotan ditumpuk kate gaya apa ta? Sek pasek. Metu Dik. Kau niku kok boleh lempeng sih. Riko iki lho, ana wong gawe alis cengar-cengor lho paling bengkok kabeh iki. Apa sih? Apa? Lah iya, lah macakmu koyo ngono kok kate dadi apa niku? Sik, mbok yo mikir po sik. Apa? Awakmu gak duwe rumangsa ta ya apa? Rumangsa apa sih, Mbok? Kon niku biasa nek dolen nek sedina rong dina ngono. Iya. Iki kate sak wulan lho, Sik. Apa? Kon kok gak iki lho ya oprek kare. Kok gak perasaan belas kan iki lho. Sing Riko karepne iki apa sih? Nggih, lah aku iki rondo sing gelekno blonjo gak eno rek, mosok gak rumangsa kon niku lho. Lah iya, wong aku gak gopo. Riko kok gopo. Ya apa iki? Iya lah apa kok gopo. Lah iya. Karepku ngene lho Sik, mbok rumangsa aku iki gak nek sing gelekno. Oh iya, gak nek sing belanjani. Mbok ya rumangsa dolen niku paling suwe ya 10 dina Sik. Ya bener, kon niku kancaku, tapi ya aja nemen-nemen po rek. Aku lak wis ngomong ya, Mbok. Aku mrene iki nunut ngiyup. Udan ta? Iya, Mang. Kok iso iku lho. Ngiyup ya apa sih kan? Maksude nunut ngiyup iku. Aku nek atikmu le ditagih wong sak bajek, utangku akeh. Lah mulane aku gak wani mule. Oh, utangmu akeh. Utangku akeh. Kok pinter kon, Dik? Lah kok iso? Utangmu akeh terus ndelik nduk kene. Lho iya. Kon kok ya ro nek aku ki ratune ngutang. Wah, kok iso lho. Lah mulane aku matek ngene Mang, Mbok. Apa? Macaan dandi lumut. Lho, sik pasik. Andi-andi lumut wonge ganteng, Rek. Apa aku? Lah kon koyo bekecet ngono kok iso
Kok dadi Ya oleh ndelok pulang traten riko iku. iso. Karepmu ya apa sih? Ngene lho, Mbok. Lah mulane pring tak ketok-ketok iku perlune tak gawe manggung. Soale andi lumut iku disenengi arek wedok-wedok akeh. Terus? Lah mulane aku manggung iku engko nono arek wedok-wedok mrene kate unggah-unggahi aku ditampa. Nek arek wedok Ditampa. lanang. Ya dibalekno. Oh, manis. Wah gendeng hari kok iku. Kok iso eman iki lho. Ora, karepe arek wedok. Lah, Unggah-unggahi. unggah-unggahi ya nggawa beras. Ya nggawa lenga. Nggawa gula. Riko sing ngepek. Lho alah tibae encer. Lho ya apa rek? Lah ngono lah apa gak biyen-biyen lho. Saben-sabene po. Sampai keliwat kon caket ngomong. Lah nek aku wis manggung upamane arek wedok unggah-unggahi aja colok-colok ngono suwet. Lah ya jenengmu pasik iku gak lusik sih. Nek nyeluk aku kanggo tembang. Tembang. Nggih tembang. Iya. Lah ya apa lho? Ya apa tembange ya apa? Tembange. Tole tole andi lomo temuruna ana putri gaunggahi. Mbok Apa sih? Riko sampe nangis apa ngrungokno tembangku saking enake? Ora sih. Lah lha apa mbok kok nangis? Sikil kok ide. Lah Riko mepet ae. Oh, dadi nek enek arek wedok enggak. Ah iya, Nembang. nembang. Ya apa ya? Ya kan. Tole lah. Lote. Alah, kuwalik. Oh iya. Tole. Tole. Andi lu. Ayang. Enak sih. Yo. Enak lagumu. Nek aku manggungku yang ngono nek nyeluk aku. Oh, nek ngundang awakmu. Iya. Nek arek wedok enggak. Iya. Ya wis, munggah nang kono. Tiba ya pinter. Lah nek rung ngono lah apa gak biyen-biyen. Tiwas saya tak paidu. Tiba ya encer utuke. Duwe akal ngono. Nek enak arek wedok enggak-enggahi nggawa gula, nggawa kopi, nggawa beras, nggawa duit piyuk-piyuk. Lah iku nek arek wedok sitok balik sampai 10. Lah nih nggo beras sak kilo, gula sak kilo. 10 kilo. Monggo, jaran. Yamene kedayan turis. Turis napa sih, Mbok? Kula nuwun, Mbok. Mangga. Napa niki regane Mbok Rondo Ndladapan? Ya, Nduk, kene omahe Mbok Rondo Domo. Oh, nggih, Mbok Rondo Domo. Kok melok iku lho. Mbok Rondo Ndadapan. Oh, nggih, Mbok Rondo Ndladapan. Lah jenengmu sapa sih, Nduk? Kula Pleting Abang. Kate nandi, Bang? Saya narik kreditan panci. Tung abang kok narik kreditan panci lho. Anak pari gawe apa penting abang? Kula badhe niku lho. Munggah niku lho. Munggah. Munggah. Nggih niku lho. Menek. Menek wit glugu. Nggih glugu. Ya bae tiba bongko kon kok. Mboten niku lho. Unggah-unggahi. Unggah-unggahi sapa? Andi-andi semut. Kok andi-andi semut? Andi-andi keceput. Oh nggih, andi-andi keceput. Iso melek lambene. Kang Mas andi-andi lomo. Nggih, andi-andi lumut. Wis kok niati ta Sampun. mencap mecepek garangan. Melorot niki lho.
Peteng Abang. Nggih, Mbok. Nek anjene kowe niat unggah-unggahe, entenono Kang Mas Andi Lumo tak undange ya. Oh, nggih, Mbok, kula entas mriku. Iya. Niki, Mbok. Ger putraku ande Matur suwun, Mbok, nek kula pun ditrami nggih alhamdulillah. matur nuwun dengkulmu anjlok ngono. Lah nggih lah matur suwun kula ditrami nggih. Kupingmu nang ndi sih? Nggih ngene mriki ya. Gak krungu kok nek Enci ditolak iku. Lah napa ditolak nggih sampean ditolak. Ditolak sebab Peteng Abang ku sisane wong nebang. Oh, mboten sisane tiyang nebang. Lah sisane sapa? Garangan. Wong kok bathok garangan iku lho. Ya apa? Bae kula entas simbong mungkin beke lele kula ditrami sih, Mbok. Kok ndablek sih? Nggih mboten ndablek. Tiyang niku nggih mboten mesti kadang nggih. Kok enteni lile. Mbok menawa engko lile. Nggih, Mbok. Aku iso diterima. Nggih. Ya wis enteno. Kula entas mriki, Mbok. Ya. Loh. Asli. Cek Siprak. Putuku heran. Iki dadi apa to, Kung? Sapa kowe, Nduk? Pun tepangaken, Mbak. Ya. Nami kula Geteng Ijo. Oh, keteng ijo. Nggih. Ana apa nek Aduh, sik. Tekuk. Tekuk nyelempit e. Nggih, Mbak. Ana apa nek gawe apa nah? Kula niku mireng. Terus teng mriki enten tiyang ganteng. Oh iya bener. Namine ande-ande kecepit. Loh. Ande-ande mulut ande-ande lomba. Lah beneran diandi lo. Mulane kula niki gemberuduk mriki lare perawan-perawan kula pun sampe kula niki ketinggalan, Mbok. Awak malah Lah apa manuk labet to nek kene. oh tiba awakmu ya melok unggah-unggahe Nggih, Kang Mas Mbok. Diandi Lumo. Nggih, Mbok. Tapi janji lo ya, nek ditampa aja bunga, Nggih. nek ditolak aja susah. Nggih, Mbok. Sebab Diandi Lumo itu ya pilih-pilih. Lho tapi kula jalan diterima to. Wong kula niku wau ngeten iki wau teng salon pas. Tandane kula teng salon pas. Ora nang salon pas iku. Nang salon pas. Nang salon tapi duwe iku pas, ngono lho. Dadi salon pas. Ngono. Nggih, Mbok. Ya wis nek ngono Kang Mas Diandi Lumo tak undange. Entenono kono ya, ya.
Sampeyan niku lanang apa wedok? Apa kok nencap-nencap? Kok niku dadi wedok brengosmu cukuren goblok. Iki ngono to, aja rame-rame. Omon kan ana ton jemberen iki. Ya ket mruwat ngene iki. Kowe mbok kono, wong kon aku krungu kon gak diterima. Alamat iki kok karang trimo. Rambutmu iku keramas kok. Ngene lho, kaya londo. Keteng ijo. Nggih, Mbok. Tenono tak undange ya. Nggih, Mbok. Ana kono lho. Nggih, nggih. Kono lho. Wis kono ae. Ger putraku kaitane ya apa iki lho. Kupingmu gak kok rungokno ta? Lah kula gak diterima sih, Mbok. Ditolak. Ditolak? Iya. Lah alasane napa? Sebab kon sisane wong ngangon kebu. Sisane Wong ngangon kebu. ala wong mek ping pindho. Lho, Jadi kula niki boten diterima. gak diterima. Kon niku gara-gara kon lah. Lah kok kon melu gak barang kok. Ngene boleh gak keterima aku. Abrahe wis koyo wedok kan. Aja geger. Oh gak diterima kancane jure ngono. Menawa durung jodone. Kene kabeh Gus. Sikile kaon kan mrene kabeh. Apane wong iki ya kaya ngene ae. Lho, aku mang kok gak gawe lho aku mang. Kene kaon kan mrene Gus. Jadi kon gak diterima. Diterima. Aku ya gak diterima. Walah, Mbok, jane kula niki umpamane diterima sampeyan kula tumbasaken, Mbok. Kate kok kei hadiah. Hadiah, Mbok. Kok tukok napa, Nak? Sepeda motor. Oh. Niku sing sepeda motor sing bane kotak. Heh? Nek numpak iso ngene. Sepeda motor bane kotak iku kowe. Hei. Aja geger, nek aja geger. Aja geger. Ayo gelutan nih. Wes gelutan pisan. Gara-gara konto aku boleh gak diterima iki. Nggih, Mbok. Kula mboten wangsul, Mbok. Lah kamu lagi apa sih? Lho, mboten yen kendaraan yang menten. Loh, ngojek lah. Mungkin mawon gandol truk. Yang tempat Ya sepurane ae menawa durung jodohmu. Lah nek gak mulai terus ya apa kontene ndek kene? nggih ngenteni para isu. Ngenteni sak lilihe. Ya nek iso lile lah nek gak lile ya apa? Pakai temu kasemen. Kasemen. Lapo? Lapor. Nggih, pokoknya ngluyur be ana sing menyang. Kok iso belarak jok semen dulu.
Awane ku ono reo, Gus. Aku bengi iki apa? Iki beda nyanyi Sekar Gadung. Untumu iku adem-adem kaos kaki ono. Kaya iwak lohan. Waduh mengine kumat, Mbok. Alah, ditoto dhisik. Ambakane ditoto ya nak ya. Aduh. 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 Kena apa? Kok niku mang gajo, Cang? Alon dhisik, ditoto nak napase ditoto. Astagfirullahaladzim. Kenak. Kula nuwun. Mangga. Aja banter-banter membukmu kumat. Niki griyamu. Ya nak ya iki omahku. Iku, wae. Apa? Kenal ae ya. Iku jenengku. Apa? Orang-orang. Kiri hanya ketekin dulu. Iku wae. Apa nak? Aduh, wae. Apa? Sampeyan gak duwe jeding. Cek ditandani jedinge. Kudu pipis aku. Loh, aja. Akeh wong. Lah kok niku nang kalen kok disopet yuyu kon. Kelane wae. Jenengku Peting Ganyong. Ganyong. Lah sore mung nduburi malah apa lho? Duduk konir. Kon duduk kono. Ika aku rene wae jauh ganggai kon. Mas. Andane lomo. Malah unggah-unggah. Engko nek lamar aku diterima, kon tak perseni. Lho, iki lho kena dicontoh. Kate merseni nek ditampa. Merseni apa nak? Mesan lho. Spring bed. Spring bed. Oh ya ngono. Spring bed ya nak ya. Ngene maneh biyen kok kolu nyusoni. Ya tambut nyalki. Awak gak kecocok utuh. Alon. Tenono kuno nak. Putraku si ande ana putri kang unggah-unggahe putrine kang arupane dadi asmane Yung biyong kula boten purun. Yung biyong kula boten mudhun. Peting Ganyong inggih menika gegere bengkong ngawa-ngawa. Kok kena ketheki sih, Mbok? sakno mlaku Welek. Nggih matur nuwun mboe nek lamaran kula diterami. lho kaya gak ditampa nak Gak diterima. gak ditampa ditolak gak arep gak doyan Kadoyan. Kadoyan yo kuwi. Iku tumor.
berarti sedurung jodone. Kabeh kan kudu dipikir dhisik. Durung ana jodone. Karuan. Lho, lah apa dik melok-melok Aku mana nututi rene iku? Heh? Kok ono omah gak enak kok sadik ngomong rene iku lapo kon? Lah menang kok apa? Aku lah anu iku mang liwat ke semen dinyang wong. Dinyang wong. Kon rene iku mang numpak apa? Aku ta? Ya. Aku numpak Avanza. Lah kon Ciri. Oh, ciri. aku Pajero. Lah kon dipikul. Sik. Iki sapa? iki dulur kula kabeh. Kadangmu. Kon mang sarapan iwak apa? Aku ta? Hah? Sarapan tak jair. Lah kon Bandeng. aku lele. Lah kon mang sarapan iwak apa? Sarapan kok iwak teletong kon. Kabeh iki kadangmu. Nggih. Gelem tak condro ya saiki. Penting abang, penting ijo, penting ganyong niki kenang penting kone. Keting kuning. Dulur Mbak. kabeh ya. Tak condrone. Iki keting abang utawa kembang lho, kembang mawar. Lah kula mbok. Keting ijo kembang kenongo. Lah kula. Kembang gading. Lah nika, Mbok. Kembang gaceng. Kok muri-muri. Kembang gaceng iku pakane ula, mbok. Lu cocok kan. Iya, kaya ula domong pancene. Keting kuning. Dalem, Mbok. Ana apa iki gawe apa nak? Lho kula nggih kados derek kula niki. Oh, melok unggah-unggah. Nggih, banggae kan. Kamu kabeh gak enek sing ditampa lho ya. Nggih, Ku nang kita awakmu- mawon, Mbok, menawi kula diterami, nggih Oh, rezeki ngono kula. ya wis. Mboten nggih mboten napa-napa. Ya wis nek dadi karepmu ya gak Nggih. apa-apa. Enten ana kuno tak Nggih. undangi. Nggih, Mbok. Gera putraku jodone Kama Sandiandi Lumo. Kon yo gak diterima, aku yo gak terima. Ganyong yo gak terima, sing terima kon. Soale iki asli. Ngoten ta, Mbok. Asli keting putih. Tapi nek pancene kanca lah. Bapak cek remek. Jelasin dulu. Bapak cerai.
Ayo. Sik, Haji rino sik. Kene ayo. Ojo mlayu wae kon. Ojo ate mlayu. Ngene iki kepethuk ya apa? Semoyomu. ya aku tak nyambut gawe dhisik rek nek wis oleh kaya tak cicil Karuan ana omongan ngono ya, Gus. Berarti kon ana kesanggupan duit 8 juta lho, Sik. ya wis ngerti aku Iki perkara apa sih? Utang, Mbok. Allah Aku sampe Allah. dandan kaya ngene golek pasir yo gak ketemu. Dia tang piro sih? Aku 8 juta. Lah iki. Jone 5 juta. Kon piro, Kri? 8 juta. Lah kon petang juta, Mbok. Atase duit sakmune. Wong utang iki wajibe Nyaur. nek ono. Iya. Nek gak ono Semoyo. lah ya tak semayanane. Pirang dino? Ayo petang tahun. Ya aja disauri pisan, Mbok, ngono iku. Sik kene sik. Sik. Ya bagi rek ada kesepakatan? iya Gus Wah, dhewe ngrimo. Berarti iki ana kesanggupan ya sanggup nyaur Menembeni kok aja ngono. Nek kok gak ono ya ngomong gak ono, aja terus plus ngono. ya sepurane arek kanca-kanca yen aku gak duwe Ya wis ana kesanggupan sadar. Ya sadar aku, Gus. Ikhlas. Ya wis. Cicil. Saiki timbangane turu sore-sore. Iya, Gus. Ayo golek hiburan. Nandi Cak? Sekar gadongi luar desa. Oh, iya. Hiburane lodro kesayangan masyarakat Jawa Timur. Lodro apa, Cak? Yaiku lodro Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur. Halo. Demikian tadi Anda telah dihibur oleh pelawak-pelawak ludruk karya